loro kuwi nakmu mencalat-mencalat kok teletabis. Malah kayak taman kanak-kanak kok. Ya apa? Pripun Pak? Pun marem dereng. Oh iya. Dereng rampung lho Pak tadi Pak. Ayo awakmu. Hengki malih. Marem hengki meleh. Hengki meleh. Lagi nggih. Ayo. Nggih rontok Pak niku. Balung tok. Gak iso meneng. Kok gak iso meneng iki? Enak, Dra. Bareng ngrasakno yo. Ayo sing asli dari Banyuwangi. Ngupno.